Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang di Rojab Channel. Malaikat itu kan yo duwe pikiran. Terus iblis yo duwe pikiran. Sing podo-podo pikiran iku yo rodok bener iblis. Pikirane lho ya. Tapi nurute bener malaikat. Jadi umpama agama kanut pikiran yo bener iblis. Mergo cara berpikir iblis iku Adam ku sangka lemah, aku sangka api, berarti keren aku. Nah, cara pikirannya malaikat itu ora mikir bom mulya ndi, dikongkon yo manut. Jadi agama ini sanad. Agama ini seorang lagi nopo? Sanad. Sajane cara tauhid ya keberatan, aku ono istilah Baitullah ya keberatan. Wong Baitullah maknane omahe Allah, sing takok. Allah manggon wirdi yo ning Ka'bah. Jadi kita harus ngikuti ulama. Dikatakan Baitullah itu nama penghormatan. Sesuatu itu mulia, maka disebut Baitullah. Bukan berarti Allah nempat di situ. Mergo Allah tidak butuh nopo tempat. Jadi itu kan jelimet, Mang. Lagi-lagi yang tahu itu ulama. Masjid ya dikatakan Baitullah. Lah, nak misalnya iki masjidnya Pangeran, malah nak mbok maknani lucu. Masjidnya Pangeran, jadi iki tempat sujudnya Pangeran, malah kacau kayak. Tapi berhubung wong ra paham, alhamdulillah do munamun iki masjidnya Pangeran. Jajal maknani bahasa Arab. Iki masjidnya Pangeran, maknani terjemah. Iki tempat kacau. Jadi baru kayak bodoh do ora roh nek iku kacau. Jadi kacau. Ya mulane anut ulama. Jadi diarani Baitullah apa? Dikatakan daleme Allah, maknane apa? Idhofatut tasyrif. Napa idhofatut tasyrif? Maknane omah sing mulia sampai diistilahno daleme Allah. Wis kudu bulet ngono koyo niki napa? Wa idhofatur roh lahu napa? Tasyrifun li Adam. Jadi ora kok wa nafakhtu fihi mir ruhi, Nabi Adam tak kei rohku iku ora, tapi sebuti tak tiup dari roh sing roh iku urusanku. Tapi ora ruhe Allah mboten. Iku jenenge apa? Wa idhofatur roh ilaihi napa? Tasyrifun, mok bentuk penghormatan li Adam maring Adam. Ketika Adam diciptakan itu, ayo sujud, hanya diluk gini. Jadi tidak sampai sujud kayak sholat. Itu pikiran Imam Suyuti, karena Imam Suyuti itu masih meyakini sujud yang kayak sholat itu mukhtassun lillah, hanya untuk Allah. Itu pikiran Imam Sinten? Suyuti. Makanya beliau menafsirkan sujud itu hanya no, didodok. Tapi nak cara Senawi Banten, umumnya ulama mengatakan ya nak malaikat itu sampai sujud kayak sholat, tapi bukan niat sujud ke Adam, tapi karena itu perintah Allah. Jadi hakikatnya sujud kepada perintahnya Allah, bukan ke makhluk yang bernama Adam. Artinya gini, pentingnya ulama ngendikan gini, tidak akan pernah ada syariat makhluk disuruh sujud ke makhluk. Lagi-lagi pentingnya ulama. Jadi tidak bisa misalnya kamu berdasar cerita Nabi Adam, oh kalau gitu saya boleh sujud ke Nabi Muhammad, saya boleh itu boleh sujud ke guru, tidak bisa. Selamanya tetap nggak bisa. Karena ketika malaikat sujud ke akadnya, mereka hanya sujud terhadap perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan sujud ke makhluk. Karena sujud ke makhluk sampai kapanpun tidak pernah sah atau tidak pernah boleh. Jadi pilihannya dua. Nak cari Imam Suyuti sujudnya hanya apa? Diluk, kayak diluk pas apa? Kayak orang-orang Cina itu loh, pokoknya diluk gini. Kedua, atau memang kayak sujud pas sholat, tapi bukan niat sujud ke Adam sebagai makhluk, tapi sujud karena itu perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hakikatnya sujud kepada. Makanya kalau dalam ngaji-ngaji ulama itu agama ini dari awal unik. Allah melarang sujud kepada batu, tapi kita sholat tuh madep Ka'bah. Kemudian juga ada batu. Makanya kita harus menanamkan bahwa semua sujud itu lillahi ta'ala. Dan soal ada arah ya penting arah. Nggak mau arah madep Segoro Kidul lah repot. Jadi arah itu mau dipakai kesepakatan untuk menunjukkan kalau kita muslim, arahnya sujud itu ke Ka'bah, tapi tetap sujud kita hanya lillahi ta'alanya karena Allah. Saya ulang lagi ya, jadi itu pentingnya ulama. Hanya ada dua versi. Satu, malaikat tidak sujud kayak sholat, tapi hanya diluk. Ini cari Imam Suyuti napa sujud tahiyatin bil inhina, napa bil inhina. Tapi kalau banyak ulama mengatakan ya sujud betul, tapi tidak niat sujud ke Adam, tapi tunduk kepada perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknane ya di maknane nabi ulama. Mergo nak maknane tangan kok repot, nah berarti Allah duwe. Tangan. Terus dirubah Imam Suyuti, diciptakan dengan tangan saya sendiri. Mana nih apa? Ayat tawalli itu tegese nguasani ingsun khalqahu ing gawe Adam. Jadi Adam tak bikin sendiri. Manane ya pokoknya ngono. Jadi biyadaya itu istilah penghormatan. Bukan hakikatnya Allah bikinnya pakai tangannya. Ya, terus sebetulnya mulai dulu itu ya ada khilaf. Fakhruj minha itu dari surga atau wakilah minas samawat. Fa innaka kowe debat itu kurang penggawean. Surga zaman Adam itu sama enggak dengan surga yang nanti untuk kita di surga? Wong ya sama. Kalau sama sekarang di mana? Wis ribet wong nganggur-nganggur wis ribet. Wong bus warga ora mesti kok geger perkara kok. Mas parah. Ya si Yahudi takok anu niku takok apa? Yahudi. Kanjeng Nabi nanti takok wong Yahudi, Muhammad, nak langit bumi iku sok ben hancur pas kiamat. Terus menuso sing mati mulai Adam sementara didakok endi? Jadi nak takok ngono mirip so. Mirip Yahudi. Nak mirip sugih apa? Nak mirip ngawure. Jadi agama ini selalu disoal pakai akal. Jadi agama tanpa akal ya ora iso berdiri, tapi kalau terlalu mbok akal itu ya repot. Ya makanya tadi itu pentingnya riwayat. Saya ulang lagi, pentingnya apa? Riwayat. Makanya coro Imam Malik itu nggak suka sama agama di logika itu nggak suka. Karena nanti orang yang punya logika terus merasa lebih punya otoritas terhadap apa, agama. Ya wis sesuai ngono, agama itu angel oleh nerangno sampean tuh agama iku. Sampeyan saya kita bedheki, so, Nabi Adam diusir kon swarga. Terus swargane Nabi Adam saiki didakok ndi? Mergo swarga iku luase sak langit bumi. Lah nek iku saiki didakok ndi wong? Swarga lebih luas ketimbang langit. Kan nggak mungkin sesuatu yang luas diletakkan di yang sempit. So, akhirnya Mu'tazilah gak percaya anane swarga zaman Nabi Adam. Jadi swarga sing cerita Adam itu tidak sama dengan surga yang nanti arduhas samawatu wal ard. Jadi ahli sunnah yo sono. Lah ning ndi wis ora roh, pokoke ono. Ya itu kan sama-sama. Nah, terus diterusno wong debat. Ya sudah, guys. Nah, cara aku wis mlebu sik kok gampang nerangno nek wis bar roh. Secara teori kan gitu, ora roh kok nerangno, nerangno sakwise roh. Ya sudah, sampean mlebu swarga wae lagi apa? Lagi nerangno. Pas aku nerangno kowe ra ning swarga, ya wis ora ketemu. Wis kono enak wong cangkem elek ngono wis rasaku ben nerangno kowe ra ning kono, ya wis akhire gak. Apa cocokan sampean? Aku tak nerangno swarga lah sing kono ben nerangno neraka. Mergo roe neraka. Agama itu unik. Ya karena tadi apa ya? Dari awal agama ini liqaumin ya'qilun, tapi akal yang berlebihan itu ya mengganggu agama. Ya sudah, makanya saya ulang lagi, itu riwayat ya. Sebagian ini apa? Riwayat. Pokoknya inna hadzal ilma dinun fanzhuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu. Kemudian kamu harus dari sanad yang benar, ya. Dari sanad yang apa? Dari sanad yang benar. Ya sudah seperti itu. Mulane cuk kula nu setuju model kayak sholat sunat safar tidak harus madhep kiblat terus. Jadi agama ini sudah unik. Misalnya gini ya. Sholat fardu kan wajib madhep kiblat, tapi ada sholat yang nggak usah madhep kiblat, yaitu sunat safar. Misalnya orang di pesawat gini-gini. Karena gawe iling-ilingan, nah, hakikatnya kiblat itu tidak fokus kita. Fokus kita namun Allah Subhanahu wa Taala. Jadi memang agama, tapi lagi-lagi itu butuh riwayat. Seorang lagi butuh butuh riwayat. Kalau nggak pakai riwayat terus kok Abu Nawas kabeh. Karena tadi Amerika, saya ulang lagi, Amerika itu kalau dibor pas New York itu kena Ka'bah. Lah logikanya kalau arahnya pas itu kan bebas arah. Berarti orang Amerika oleh sholat bebas. Tidak bisa seperti itu ya, tetap anut konsensus ulama sana atau tradisi sana, kiblat itu ngambil arah mana, karena dia pas. Ya bumi yang ada arah itu secara akal kan hanya rubu' seperempat. Makanya kalau kamu belajar falak itu ada rubu', lainnya itu sudah tidak ada arah. Misalnya bumi bulat bola yang sama atas dikatakan sama-sama di atas, ya kadarnya hanya seperempat, lainnya itu sudah dikatakan samping. Makanya seperti Denmark itu ada daerah yang siang itu sampai 3 bulan, entah berapa siklus sekian puluh tahun. Ada yang lebih lama siangnya, sampai 18 jam. Kalau di Eropa kadang puasa itu sampai 18 jam. Ada yang selalu gak kena matahari, kayak kutub utara, kutub selatan. Nah, makanya kalau misalnya sholat itu ngikuti apa? Kalau ngikuti matahari, orang kutub sholatnya hanya maghrib, isya, subuh. Gak wajib poso ora tau ono rino misalnya. Ya tidak bisa seperti itu. Jadi kalau nuruti logika kan terus berdebat terus. Tapi kalau nuruti rasa sebagai hamba, orang kutub butuh sujud sama Allah, orang kutub butuh loyal sama Allah dengan memperlakukan puasa. Ya sudah, akhirnya kita harus puasa. Nah, lalu kalau ukurannya matahari, mereka tidak punya matahari. Memangnya puasa itu penyebabnya wujudnya matahari apa penyebabnya loyalitas sama Allah Subhanahu wa Taala? Loyalitas. Kalau penyebabnya matahari, ya berarti kalau nggak ada matahari, nggak usah apa? Tidak usah seperti itu cara berpikir. Makanya ngikuti ulama. Karena ulama yang tahu tradisinya Allah dan Rasul. Ya, seorang lagi, ulama yang tahu tradisinya Allah dan Rasul. Meskipun ya kadang saya enak dewe ulama. Mergo ya kadang ya mau kula bolak-balik ngomong. Gak diterangno mbek cangkem elek ora paham-paham. Pokoknya masyhur itu ada kiai di debat sama orang rodok PKI. "Pak Kiai, kalau setan dari api masuk api kan biasa. Terus susahnya apa? Mau materinya dari api." Terus kiai itu mek lemah, terus warna raine. "Loro, Cung, nggih sakit. Kau jadi wong kok lemah, kena lemah kok loro." Karena serak kena diterangno. Manusia materinya kan dari tanah, berarti kena dipendem urip-uripan. Piye aja? Ya loro ya, lah iya jare kok lemah kok dipendem ning lemah kok. Karena dijelaskan pakai lisan yang baik gak paham-paham. Sebenarnya kita ini ingin selalu baik, tapi ada orang-orang diterangkan cara baik-baik itu. Wah, kayak misalnya ono wong kondo, "Gus, kula niku bojo kula cerewet ngene-ngene, apike kula pegat." Dicereweti bojo mbek diarani dudo iku lara ndi? Oh, lara diarani dudo isen. Kowe payu rabi dicereweti, ambek ra payu rabi jomblo, sakit mana? Sakit distatuskan jomblo. Malah kena dicereweti sabar, prestasi baru. Mesti wong ku diwolak-walik. Lah nek jare wis kula tas malah kula seneng mbek Imam Syafi'i. Kowe dirasani wong ning ngarepmu, diomongi ambek dirasani seneng ndi? Seneng dirasani cara kowe. Cara Imam Syafi'i bukti kewibawa, buktine ngomong ning ngarepmu ra wani. Jadi Imam Syafi'i itu rileks urip. "Ya Aba Abdillah, orang yang tadi muji-muji jenengan itu kalau di luar maki-maki jenengan." Jadi, "Alhamdulillah." "Kok bisa? Itu kan bukti pengkhianatan." "Berarti saya wibawa, di depan saya nggak berani itu." Wong itu sowan Imam Syafi'i, ya cium tangan, ya hormat. Tapi setelah di luar menghujat. Singkat cerita dilaporkan ke Imam Syafi'i. "Orang yang tadi nyium tangannya jenengan itu di luar ngerasani jenengan." Jadi Imam Syafi'i, "Alhamdulillah, berarti aku wibawa, ngene ngarep ra wani." Ya dianggap enteng saja. Terus ada orang misuhi Ja'far Shodiq. Sayyid Ja'far Shodiq itu Sayyid putune Nabi, orangnya soleh alim, gurunya Abu Hanifah. Di antaranya gurunya Abu Hanifah itu Sayyid Ja'far Shodiq. Itu kalau dihujat orang, diomongin, dimaki-maki, sampai ke rumah. Pas mau masuk rumah, "Kamu masih ingin maki-maki saya?" "Iya." "Tak tunggu sampai selesai." Setelah selesai, Sudah, sampun, sudah." Masih emosi orang, "Sudah. Kamu misuhi saya berdasar apa yang kamu ketahui? Yang tidak kamu ketahui lebih banyak, maka saya tunggu." Isin. Isin sampai terus ketika ditanya, "Kenapa engkau sabar ketika jenengan saya pisuhi?" Orang ini akhirnya tobat, mencium tangannya, mencium lututnya. Jawab saya Ja'far Shadiq ini, "أتراه تعصى كرها، أتراه يعصى كرها." Kowe ora paham kalimat itu, tapi tak terangkan ben dadi wali. "Kowe roh Pangeran?" "Ya tahu." "Sing durakani Pangeran tuh banyak enggak? Yang maksiati Pangeran tuh banyak enggak?" "Ya banyak." "Lah yung Pangeran sing di langit bumi wae dimaksiati, apa meneh di rumah aku?" Akhirnya terus jadi orang-orang soleh itu cara berpikir itu di luar kapasitas kamu. Apa ya? Mereka itu hanya Allah, taunya itu hanya Allah. Aku kan enggak egois, harga diri. Mana ada agama berdasar harga diri? Itu kalau dalam bahasa Arab disebut حمية الجاهلية, itu gengsi nopo? Jahiliyah. Terima kasih telah menonton channel ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, dan subscribe.